biar kebiar ngagem badek tulisannya hati kombinasi klambijo tapi sengakum lancir merati semurupa iku badai katawan soya hendak dipeni kate wono kire nanda ake luhureng seni katawan soya hendak dipeni pate wono kire nanda ake pemudi malah yang gerak mini
Oh,
Mesam mesem saja arep mundut mundut lagu Dele onom buri.
Thank you.
kecek-kecek. Diwadahi takir, gawa takir saka kali biasa. Esok mikir awan sore mikir, kok iya kebangetan dipikir ora rumangsa. Lenjang, lenjang.
aku iki prasasat lorotan antu jampi baca amis kang mas datine banjur di dikira wong kuwi sak
Yeah.